Lampahing putri Sri Kandi Turanggawa kairing kanthi kukeling gedhing pemuda rangsang. Bapak setunggal Kandi Turanggawa ya teman lalu konten sasono pagelaran
banget jadi bocah yang urip seperti pacar. Luku-luku patah kata ingin sirau mama yang soleh oleh ayo muda macet lelaka memanggil oka mati baca urep-urep odure Sabar siap dah. Aja ngeples. lo apa ngadela makanan undi Jawa ayo perut kanca taat ing agama ben urip ayo tenang mulya
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ